maya anu tan wurung sriuning gundul wis cukul seriune gundul apa bar kemo gugur gugur kok wong nikan lali kok teko nikah lha wong nikah wong kae ra lali sumpah aku marang ngomongi ngono ora tak omongi sriuning putul to malah sriuning gundul ayo padha ule iya padha tule heeh live streaming Iqbal Pro. Wah, video syuting Iqbal Pro. Iki